Oh iya apa ya Mbak? Nelongsone dipupus wae. Iya, jangan langsung nemen to. Kamu kan dipupus wae. Beto kowe ninggalke aku meneng ke wong liya apa rasa tentu parangan kaya glumut ing pinggir segara kowe nak Seseorang jeruk kodok Pancing larake Enggak iya. Arep kepin Aturaken sugeng rawuh wong randuwe Ojo selak batinmu marah kahananmu Kamas kupusen rasa tresnomu apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda labe Wis kadang saku kemas rumono tangisku Beci kowe lunga saka uripku hari pasat ranggen lintang koso Kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalamku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu kowe enak iki Mbak Sajase Mas Lala Arumsari juga Puspita Audio. Dari mana Mas? kali kesini Oh ada ya. kok ya luas tekan kene kenek opo sifatmu saiki wis milih kowe ninggalke aku menteke wong liya opo rasa tresnomu saiki wis sirna kaya glumut ing pinggir segara oh aku Arep kepiye meneh kowe wong randuwe Ojo selak batinmu marah kahananmu Kamas kupusen rasa Yo aja to nek dipupus to. Monggo ndak sakit. Sakit to Mas Ayo apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung pari basat ranggen lintang ing koso kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis salanku pilihane
ini guys.